Ke tungganmu Adipati Kartowiryo ngendi? Ulah ya tak celuk Kartowiryo. Wonten di Belandaku. Mrene maju mrene. Nggih. Wonten apa di Belandaku menapa Gusti? Gusti Pati. Tugas menapa Gusti Pati? Tugas sangat mungut pajak teng pundi? Ya nang desa-desa goleti ayo kowe ngebawol mangkat ana nyong pirang jikang kene udut ndelok swakadoan. Nggih, sendika dawuh Gusti. Kelilan. Ayo Kang. Udah mau tebak temen. Waduh. Dari satu itu anak-anak ini pada peka ini bawa mulu kare mantap. Ya mah, nyong tahu mah. Batuk nenek batuk. Udah, nyong ya aku bangun ini. Perlu kain dulu kan. Nyong kuliner karane. Guys, daripada aku sampai guys pada aku jadi ayam lagi jadi kungkung akeh wong pada bayar pajak. Mergane pajak pada naik jere we. Kena iya ramane nyong beandi wingi macek motor internet tambah iki Bu pirang persen nyong ora ngerti kowe sing jelas naik ramane motor lawas dadine kayak motor anyar pajak ge. Oh iya dadi kaya kuwi ya Power ulah wonten di badan dawuh ramane kowe wis macet ampun ulah ora tau ki pirang dina lagi orang golek duit ya nyong ora macet ramane. Oh alah lah iya sing marah-marah iki lha kowe patu kepriwe? Nek nyong si tertib namanya maya macet ya macet. Oh iya bagus kula bawur pada minggah maring griyane sampeyan
Dene ana bawor maning. Sia ki apa-apaan ki? Mesti ke bawor palsu ora maneh. Ulah. Dene yo ana maning. Wis jajal. Kowe maning ngene, bawor buriku. Kamane. Jadi bawor-baworan. Udah. Apa nih kayane kaki semar? Bener. Ciuman kaki semar. Lalu siapa? Udah bawor. Bawor. Iya. Bocah gunung duwe anak bawor. Tapi ki nang mburi ki bocah. Kok kowe teka menyerupai wujud bawor kok siapa? Yulah. Nyong ya bawor. Nyong dikongkon Prabu kantong bolong. Kenarik pajak wong sing ora pada gelem maju. Nang kene ana sing ora gelem bayar pajak. Tok tangkep telepon penjara. Lah satu ditombal. Ki wong kemristak nemen ki. Udah. Nyong sing ora bayar pajak minggir maneh, nyong maju. Udah. Kok ki goleki wong sing ora bayar pajak. Yo metu jaba. Kalau ayo bawor. Anak-anak baik dilakon. Bodoh, udah. Ini bawor. Pada bawor. Siapa? Siapa? Nyong bawor, belinya bawor, jadi siapa? Bedanya kok nyong, ya jelas beda. Nyong kuning kok baworinan. Tapi pak dia jelas aku nyong bilang. Lihat. Yoyu. Banyak banget. Orang bayar. Orang bayar.